Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Masyarakat Kangkungan iki panjenengan rukun-rukun kompak-kompak nggih. Terutama nek memperingati sedekah bumi kayak ngaten niki. Sore wae kula ndelok arek cilik-cilik rebutan jajan kok mau ngono kae. Kula boten melok kari. Mau aku melok rebutan oleh sak tekem tak pikir kacang panjang dipek seri. Redo. Tapi gak apa-apa, tak gak mulia kayak rawon ku. Hai, sami sehat sedaya Bapak nggih. Sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Nyongko ae rek. Cereng. Kok peteng rek? Oh, ketehan bensin. Wah. Lah, gak ketok ganteng ku iki lho. Ya apa aku mau teh berai ke sore hari. Hah? Ngebom? Wah, nang bom. Aku tahu nyambut gawe, dodol salah akeh batine. Sing tuku wedok kok guyu ae. Dibanding nyawang salahku dewe. Jari wong wedok sing tuku mau Pak, salahmu cek gedene. Diceluk Wak Subo dikon ngene tok ae. Ngene lho dibayar karo Wak Subo. Nek panggung ngene engko padha bojomu le kudu ngene. Cak ayo cak jula juli Surabaya. Rumangsa seneng aku nek nyawang desa Kangkungan iki dasar gemaripah loji nawi alame sing endah seger lan asri kabeh iki paringane Kang Suci. Sawah gunung segara kalilan alas sumber sandang pangan sing tanpa pokoke kita kabeh dolor gelem sergep lan akas mestine uripe gak bakal dusun Kangkungan iki dolor bisa tetep lestari tapi nek wargane sergep
Mulane saben taun dianakno sedekah bumi perlu nyuwun